gara-gara awak mudun kene kaya hukum kabeh. Pak mutok yo kak lho. Sawise iki, semisal buku diceluk BK, kon tanggung jawab lho. Kok aku sih arek iki lho provokator e? Cuk, kok aku jadi provokator sih? Gongnya kok. Mas, tuku piro? Loh, godhongku sing tuku iki lho, Mas. Lek aku bolos, paling aman lewat gerbang sing kulon. Kon gak melok deku sih. Tapi kan gerbang kulon iku dhuwur, cuk. Angel mung gawe. Kon kabeh lemah. Mas, piro? Menang ta lah, Mas, iki sing ngobrol lho. Ah, kan delok apa? Yo ancen bolosku gak apik sih, Rek. Sudah balik mana yo? Jangan boleh sih cuma smooth rek. Like, misalnya ada kan nuri jadi Doni. Ayo Doni, demu peko. Aku peko. Kan kalau peko, kan aku peko. Peko. Kau mau ribut? Tawali sih, tawali, tawali. Kalau mengancam to mas, ngancam to. Menurutku yo mas, ojo bolos pelajaran. Gelem, koyo aku. Gelem. Piro mas? Marah aku esan. Jus. Gak tuku ribut jancok. Oh.